Binarung suarane pradangga munyong langit. Ambabar gending karawitan. Sekar tejo laras lendro padet manyuro. Katingal ana manadya Slestya ing warni. Wijel saking Panti Busana. Kakanthi manjing sasana remenggo. Sampating busana ingkang hamangga busana ing Prameswari nata. Tinon saking Mandrawa Kauriyan, Abyor Kompyor, Paning Gebyor, Paning Clorot. Indo Kartika Bumi Sirpapat. Katon temanten kakung mengagum busana kang jumbuh kalian temanten putri. Asung bilih pratandha sampun manunggal anggenipun badhe ambangun balewisma ing madyaning bebrayan agung. Jumangkahing padha sinar tandinging cipta mring Gusti. Mugi kang cingipta dadya kamulyan sampun prakteng ing madyaning sasana pawiwahan kanthi lampahing panggih. Kandheg Jenderal Maksana risang panen kakung miwah sanggya para pengayap. Demi prapta ing waraning sasana wiwaha. Hanyarengi temapaking upacara serah temanten. Dumateng panjenenganipun Bapa Eka minangka duta pangarsa saking panjenenganipun Bapa Dr. Andes Haji Humamsara Sabroni MSI. Keparinga pasrah pinanganten kakung dumateng panjenenganipun Bapa Haji Muhasim SPD ingkang ing kalenggahan samangke badhe kasarira dening panjenenganipun Ibu Eva Dwi Rahmawati katurut dumateng panjenenganipun Bapa Eka sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para sesepuh binispo ingkang kula bekteni, Bapak Haji Muhasim SPD sak keluarga ingkang hamaku ganti saha para rawuh ingkang minulya. Sumangga sesarengan kita tansah ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Satemah kita sangat pepanggihan kanthi wilujeng wonten adicara dinten punika. Kepareng semela atur kula minangka wakilipun saking keluarga Bapak Dr. Andes Haji Humam Sabroni MSI. Dene sowan kula ing dinten punika sepisan
didikani dawuhipun Bapak Dr. Andes Haji Umam Sabroni MSI sak keluarga ngaturaken salam taklimipun dumateng Bapak Haji Muasim SPD sak kalian sak keluarga. Ingkang kaping kalih Bapak Dr. Andes Haji Umam Sabroni MSI ngaturaken agunging panuwun dene Bapak Haji Muasim SPD sampun kepareng ndhawuhaken temanten kekalih nuninggih Nak Mas Bagus Anggara kalian Nimas Roro Dian Laksita kanthi wilujeng boten kirang setunggal punapa. Salajengipun sowan kula ing mriki badhe masrahaken tumanten kakung wonten ing ngarsaning panjenengan sedaya. Sumangga anggenipun anggula wentah saha paring piwuncal supados semangke tumanten kekalih dados keluarga ingkang pingkatuk barokah saking Gusti ingkang Maha Agung saha saged nindakaken kewajiban minangka keluarga saha peparinganing masyarakat. Namung punika ingkang saged kula aturaken mugi kanthi dauping putra kekalih saged nambahi rakating kekadangan antawisipun keluarga kekalih. Pekaten saking kula menawi kathah atur saha tindak tanduk ingkang boten meranani penggalih kula nyuwun pangapunten. Dahar kupat dicampur santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satuhu toto titis lan tatas pangandikanipun sang duta pangarsa genya masrahaken panganten kakung. Salajengipun badhe katampi dening panjenenganipun Ibu Eva Dwi Rahmawati kinarya Sule Sarira saking panjenenganipun Bapak Haji Muhasim SPD. Katur dumateng panjenenganipun Ibu Eva Dwi Rahmawati. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Dr. Andes Haji Umam Sabroni MSI ingkang kawula hormati saha para rawuh ingkang kawula tresnani. Saderengipun sumangga kita ngaturaken puja-puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun paring rahmat saha berkahipun dumateng kula panjenengan sedaya. Katitik wekdal punika kita saged makempal wonten pahargyan punika kanthi wilujeng boten kirang setunggal punapa. Nyuwun pangapunten. Kula sampun kumawaton matur wonten ngarsa panjenengan sedaya awet saking keparingipun Bapak Haji Muhasim SPD ingkang badhe nanggepi pangandikanipun Bapak Wahyu Eko Jati minangka wakilipun Bapak Dr. Andes Haji Umam Sabroni MSI. Ingkang sepisan, salam taklem saking keluarga besan sampun katampi kanthi sukorenaning penggalih. Ingkang angka kalih, kula tampi pasrahipun temanten kakung inggih punika anak Mas Bagus Anggara saestu katampi kanthi suka bagya ing manah. Mugi-mugi putra kekalih sakmangkeh anggenipun bebrayan saged ayem, tentrem sarta pikantuk rahmat saha berkahipun dumateng Gusti ingkang Maha Asih. Ing wasana cekap semanten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten solah pocap saha patrap ingkang kirang nuju prana kula nyuwun sih samudra pangabsami. Wahing dami pinunteroning klapa nyuwun samudra pangabsami mbok menawi wonten lepat kula. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna Gatiniti Laksana serah panampining penganten kakung tumuli sumangga kula nderekaken hangancik adicara salajengipun nuninggih panggihing penganten. Jengkar saking Panggahan Pinenggo kang kanthi pinisepuh cacah kalih kairi rama tuwin ibu dene penganten pawestri ya lumampah
datan nindra wiyatan kakung panen kakung lon-lonan lumaksana ing sastra panggih saya dangu saya cetha saya caket sedya lumaksana datan antara catur netra wis temenggung lon-lonan genira lumaksana pratandha genya tansah anengenaken mring rasa pangati-ati nalika semana dupi wis caket genya lumaksana temanen kalih tumuli kumlawe astane risang panen salimbit samiya bebalangan gantal ingkang winastan gondang kasih serta gondang tutur Gondang kasih kinakabe dening abagus dumawa ing jojo lambang agunging raos asih penganten kakung dumateng penganten putri tandes wiwit lair rusa ing batos pinanganten kakung janela tigang tinindak dados pecah anggane ingkang makaten nelaaken kasuwuran panyuwuran dumateng Gusti ingkang purbeng dumadi mugi manunggaling petak kakung kalawan estri enggalo pinaringan momongan risang penganten putri daya-daya anjing pusara sumembah pratandha genya arsa setya bekti ngantos ing sawangi tumuli penganten putri kamijiki samparane ingkang garwa kinarya pralambang hamicali saliran sukerta murih lulus mulya manggih praja paripurna katimi laksana panggih nalika semana sang panten jumeneng jajar kanthi sineban sindur dening ingkang ibu dene ingkang rama marsani tumuju ing kautaman pinayungan ing Budi Rahayu memuji asong pangastawa laju manjing ing sare beto
kacar kucur. Wong liya dadi sedulur. Kacar kucur. Rejekine dadi sempulur. Pengantin kekalih dahar sesarengan. Rukuna pengantin kekalih kadya mimilan mintuna anyuwala ing kaptine Eka Praya nambut karya. Ngabdi nusa lan bangsa rerentengan runtung-runtung karya sing seme sesama